Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nasarta ala ra'sihil asa'ib la'ala murada menawa kang dikarepaken biha kelawan al-asa'ib iku arroyatu piro-piro bender awil muradu atau utawi kang dikarepaken bihim kelawan al-asa'ib iku al jama'atu piro-piro jama'ah minan nasi al muti'u nakang ta'at li amrihi maring perintah kanjeng nabi wa nahihi lan larangane kanjeng nabi kola huwa nabi yun istakhortuhu min lu'ayy ibn Ghalib yamutu abu wa umuhu wa yakfuluhu ayakum ju menengi ya nanti di belakang sopo jaduh ju menengi su'u nahu ing piro-piro tingkahe kanjeng nabi ad-dunya wiyatakang bangsa dunya dohiron ing dalam dohire wa ilalaman ora yakumu su'u nahu dunya wiyata dohiron mangka ora bener ay fala yasihu wa ila lam ora yakumu su'unahu dunyawiyata dhahiran fala yasihu jawabe dilempar mangka ora bener karena apa karena fal qaimu utekan jumeneng bijami isune kelan sakabehane pira-pira tingkae kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam huwa yu alqa'im bijami'i su'unihi iku Allah subhanahu wa ta'ala jadduhu summa ammuhu syaqiqu Abu Thalib Allahumma salli wa sallim wa barik alaih yub'athu min tihamata baina yadayil qiyamah في ظهره علامة تذله الغمامة تطيئه السهائب فجري والجابين ليلي الذائب أنفي الألفي الأنفي ميمي الفمنوني الحاجب سمه يسمع صرير القلم بصره لسمع انتباك ثاكب يبعث دي utus sopo kanjeng nabi min tihamata saking tihama baina yadail kiamah ing dalem ngersane kiamah maksudnya dekat kiamah fidhari ku tetap ing dalem gegere kanjeng nabi alamatun utawi tetenger tanda yaitu khotamun nubuah tudhiluhu ngaub-ngaubi ing kanjeng nabi opal ghamamatu mega tipis mega al-ghamamah mega tipis sahabun raqiqun tuti'uhu sahaib tuti'uhu ta'ata itu maksudnya manut tuti'uhu manuthu ing kanjeng nabi apa sahaibu piro-piro mega disuruh hujan nurut Fajriul Jabini kang bangsa fajar berarti padang mencorong kang bangsa fajar pilingane
Berarti mencorong, kayak mencorongnya fajar. Kang bangsa fajar pilingane, leli yudawaib kang bangsa bengi, piro-piro rambute, berarti rambute hitam pekat kayak malam. Leliu dawaib kang bangsa bengi piro-piro rambute, artinya rambute kanjeng Nabi hitam. Ke pinggir dulu, ke sarah dulu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih as-salatu utawi as-salah minallahi iku ar-rahmatu rahmah wassalamu ta salam huwa ya salam iku al-amanu aman wal muradu ta kang dikarepaken iku ta'minuhu ngamanaken ngamanaken kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mimma saking barang ya khofuhu kang wedi sopo kanjeng Nabi khawatir hu ingma menimpa ala umati ingatase umate kanjeng Nabi yub'atu min tihamah ay min ajalliha saking luih agunge tihamah min ajalliha saking luih agunge tihamah wa akramiha lan luih mulyane tihamah apa ne buk'atan bumi ne tanah wa ya utawi langsung kepada bu tihamah boleh boleh kepada ajalliha wa akramiha buk'atan wa yauti tihamah iku makkatu maka harusah Allah Ta'ala harusah muga jaga jaga ing makkah sopo Allah Ta'ala baina yadail kiamah likaulihi karena dawekan yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bu'istu diutus sopo ingsun anayo ingsun wasa'atulan kiamat kahata ini kaya iki loro ekoriban tegese hale parek parek minas saati saking saah ay al kiamati tegese kiamat kakurbi roksai sababati kaya parek pucuk lorone penunjuk walu solan penengah kakur biro sai sabawah kaya parake pucuk lorone penudu telunjuk walu solan penengah jari tengah fidhuri alamah wahwa utawi alamah iku khotamun nubuwati cap kenabian cap kenabian kodamahu kang temten nyumrambai ing khotamun nubuah numrambai opa nur nur wa alahu lan ngeluhuri ngeluhuri opa nur hu ing khotamun nubuah tudhilluhul ghamamah ay takihi kitab saya itu tulisan tukihi takihi bifatita takihi tegese ngereksa opo gomama ngereksa opo gomama ing kanjeng Nabi ngereksa harus samsi ing panase serengenge tuti uhus sahaib kulam amaruha ing dalam semangsane perintah sopo kanjeng Nabi ha ing as-sahaib perintah bisahi kelawan netes ngocor mili bisahi kelawan netes kelawan ngocor kelawan mili mengalir sahat maka netes opo sahaib
Sahat maka netes opo sahaib. Fajri yujabini ay yudiu mencorong. Bersinar opo jabinuhu pilingane keningi Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jabinuhu pilingane, pilingane ya sebelah pinggir dekat telinga itu. Kado il fajri kaya padange fajar. Ba'adzumu balik luih agung. Wabha lan luih bagus. Laili yuzdawaib ay dawaibu tegese utawi piro-piro rambute Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Iku syadidatus sawadi banget ireng. Wahada utai iki kaunuha syadidatus sawad anane dawaib syadidatus sawad. Wahada utai iki kaunuha syadidatus sawad anane dawaib banget ireng. Wahada utaiki kaunuha syadidatas sawadi iku mimma setengah saking barang yazidu kang nambai opoma fi husni ing dalem baguse Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alifiyul anfi mimiyul fami nuniyul hajib sam'uhu yasma'u sarirul qalam basoruhu ila sab'i tibaki sakib alif yul anfi kang bangsa alif, alif kan ngadet kang bangsa alif pangarasane irunge kang bangsa alif irunge pangarasane mimi yul fami kang bangsa mim tutu kang bangsa mim cangkemi mimi yul fami kang bangsa mim tutu nuniyul hajib kang bangsa nun alise melengkung kang bangsa nun alise samuhu utai pirungune Kanjeng Nabi yasma'u ikumi danget opo sam'uhu sorira kolami ing suara gerat gerite kolam kolam pena pena di alam sana kau nulis semua yang ada di alam ini sorira kolami ing suara gerat gerite kolam basaruhu utai peningale Kanjeng Nabi ila sab'i tibaki marang langit pitu sab itu sab'i tibaki itu langit pitu sab marang pitu sab maksudnya langit pitu sab sab pertama sab kedua sab ketiga terus iku sakib nembus nembus kodamahu kodamahu kobbalahu malba'iru fa'azala mastakau minal mihani wan nawaib amana bihid dabu wa sallamat alaihil asjar wa khutubatul ahjar wahanna ilaihil jiz'u hanina hazinin nadib kodamahu utawi delamakan lorone Kanjeng Nabi iku qabbalahuma nyucup nyucup huma ing kodamahu opo alba'iru onta fa'azala maka ngilangi opo kodamahu
ngilangi ma ing barang istakahu kang ngerasa lara opo bair istakahu kang ngerasa lara opo bair ngerasa lara hu ing ma ma istakahu minal mihani saking piro-piro coba saking piro-piro coba wan nawaib lan piro-piro bilai kang temurun wan nawaib lan piro-piro bilai kang temurun amana iman bihi kelawan kanjeng nabi opa dobu hayawan dob wasallamat lan uluk salam alihi ingatase kanjeng nabi opo al asjaru piro piro wit witan wahotobat hulan ngitobi lan ngitobi ing kanjeng nabi opo al ahjaru piro piro watu wahana ilaihi wahana lan ngerintih ilaihi marang kanjeng nabi opo aljid'u gelugu hanina hazinin kelawan kaya ngerintihe wong kang susah kelawan kaya ngerintihe wong kang susah kanin itu masdar kan masdar yang nuduhakan suara wasama sautan alfa'ilu kasohal wasama sayron wasautan nilfa'ilu kasohal kalawan kaya ngerintihe wong kang susah nadibin kang sambat-sambat kauluhu alifiyul anfi ay anfuhu utawi pangarasane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku kal alifi kaya alif fil intidali ing dalam jejege tegake mimi yul fami ay famhu tawi tutu e kanjeng nabi iku mislu ra'sil mimi madani pucuke mim fil istidarati ing dalam bundere wal husni lan baguse nuni yul hajib ay hajibhu utawi alise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kan nuni kaya nun nun huruf nun fit takwisi ing dalam melengkunge wal bahailan baguse samhu yasma'u sarira kalam min syiddati quwwatihi saking banget te kuwate samuhu banget kuwate samuhu allati an'ama kang paring nikmat sapa Allahu subhanahu biha kelan syiddati kuwatihi paring nikmat alihi ing atase kanjeng nabi basaruhu ila sab'i tibaki saqib ay muttasilun tetemu tetemu sakib tumancep itu maksudnya tetemu bisab'i kelawan langit pitu atibaki sab langit pitu sab ay as-samawati tegese piro-piro langit as-sab'i kang pitu yalamu mudaneni sopo kanjeng nabi ngerti sopo kanjeng nabi jami ama ing sekabene barang fiha kang tetap ing dalam as-samawati sab'i
Qodamahu qabbalahu mal ba'ir kama yu'lamu kaya al-hadin kina warwi apa dhalika mukon qabbalahu mal ba'ir mim mu'jizatihi saking pira-pira mu'jizate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fazala mastaka minal mihani wan nawaib ay fazala maka ilang anhu saking al-ba'ir apa sing ilang jami'uma sekabehane barang ya ta'adza kang ngerasa lara sopo ba'ir bihi kelawan ma bibarokati dalika kelawan barokai mengkon-mengkonon ya nyucup dalam makano qabbalahu mal ba'ir kelan barokai nyucup dalam makan loro qabbalahu mal ba'ir amana bihi dab wa sallamat alaihil asjar wa khotobatul ahjar wa hanna ilayil jid wa hanina hazinin nadib kulu dalika utawi sekabehane amana bihi dab iku maklumun den kinauri fi kutubi siratin nabawiyah dan piro-piro kitab sirah an-nabawiyah. Ya, di antara ada Kang Sarah Deba yang karangan Sayyid Muhammad yang Muhtasar Sirah An-Nabawiyah karangan Sayyid Muhammad. Nanti semua ini diterangkan, ini dalilnya dari hadis anu. Muhtasar Sirah An-Nabawiyah karangan Sayyid Muhammad. Cari saja di toko banyak. Wa zikril mu'jizati lan nutur piro-piro mu'jizat al-mustofawiyyati kang bangsa Mustafa. Yadahu tadharu barakatuhu ma fil mata'imi wal masyarib qalbuhu la yafulu wa la yanamu walakin lil khidmati ala dawami muraqib in uziya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujawib yadahu utawi astakalihe utawi tangan lorone kanjeng Nabi iku tadharu pertela apa barokatuhu ma barokahe yadahu fil mata'imi ing dalam piro-piro panganan wal masyari bilan omben-omben minuman kalbuhu utawi atine kanjeng Nabi ikula yaghfulu ora lali opo kalbuhu walayana mulan ora sare opo kalbuhu walakin lil khidmati tetapine lil khidmati marang taat alit ta'ati atau khidmati maulahu ta'at gusti alat dawami ingata selanggeng murakib iku nginjen-nginjen walakin murakib tetapine iku nginjen-nginjen lil khidmati marang ta'at gusti alat dawami ingata selanggeng in udhiya ya'fu in udhiya lamun den larani lamun dilarani lamun disakiti sopo kanjeng Nabi ya'fu maka maafakan sopo kanjeng Nabi maka ngapura maka maafakan sopo kanjeng Nabi walayu akib lan ora nyiksa sopo kanjeng Nabi wa in khusimalan lamun dipadoni lamun ditukari, diajak tukaran, yasmut maka meneng. Wain khusima laun den padoni laun diajak tukaran, yasmut maka kandel, maka meneng sopo kanyang Nabi. Wala yujawib lan orang jawabi sopo kanjeng Nabi.
Yadahu tadharu barokatuhuma fil mata'imi wal masarib. Fakot tafajjar, maka teman-teman mancur. Mancur opal ma'u banyu al-adbu kang tawa. Air tawar. Mancur mimbaini asobihi saking antarane piro-piro derijine kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini berarti yang barokatuhuma fil masyarib. Wakad sabi'a lan temten wareg sopo al jamul gofiru wong akeh gitu saja kan. Sopo al jamul gofiru wong akeh min asabihi saking pira-pira sahabate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada wakon sabi'a lagi. Wakon sabi'a lan teman-teman wareg. Ini kayak pengulangan lafal ini kan. Teman-teman wareg sopo al jamul gofiru wong akeh min asabi sallallahu alaihi wasallam bimuddin. Nah, kalau yang tadi langsung selesai sallallahu alaihi wasallam bimuddin tuh enak kan gitu. Ini sih diulang lagi. Bimuddin kan sa'mud min sa'irin saking sa'ir. Bi barokati kafihi kalan barokah epek-epeke. Barokah epek-epeke kanjeng Nabi al-karimi kang mulia. Suma syara'a maka kari-kari tumandang. Sopal musannifu rahimahullah ta'ala fi ba'di sifat indam setengahnya piro-piro sifat alati akromahu kang mulia akan ing kanjeng Nabi sopo Allahu subhanahu biha kelan lati fakala maka dawu sopal musannif kalbuhu la yaful wa la yanamu walakin lil khidmati ay khidmati maulahu ta'at gustine atau ngeladeni gustine taat gustine kanjeng Nabi jalla wa ala jalla maha agung sopo maulahu wa ala lan maha luhur sopo maulahu ala dawami murakib mulazimun netepi mulazimun netepi layafulu ora lali opo kolbuhu ora lali opo kolbuhu an ibadati maulahu saking ibadah gustini kanjeng Nabi torfatainin ing dalam kadar sak kedepe mata sak kicipan torfatainin ing dalam kadar sak kedepan mata boleh kelawan kadar sak kedepan mata. In uziyaya fuwala yu'anki balyakulu balik dawu sopo kanjeng Nabi Rabbi fir li kaumi fa innahum la ya'lamun. Rabbi ya Rabbi ifir muki ngapura Tuhan li kaumi marang kaum ingsun fa innahum maka satune kaumi. Iku la ya'lamuna ora ngerti sopo kaum ini satu ingsun iku arju arab-arab sopo ingsun ayuh rija ingin tak ngetoaken sopo Allah ayuh rija ingin tak ngetoaken sopo Allah min aslabihim saking piro-piro balung gegere kaum min asla bihim saking piro-piro balung gegere kaum man ing wong yakulu kang ngucap sapa man ngucap ing la ilaha illallah wa in husima yasmut wa la yujawib arfahu ila asrafil maratib ila akhirih wallahu a'lam bissawab.